Lho nek kula ki manut pimpinan to. Nah, nggih, ngoten nggih. Sing diantu-antu sing dianti-anti karo Piyai semene mbane. Lah, bocah niki diaturi niki jan longgor to, Mas. Longgor pripun? Niki gedhe rung wayahe. Ning bocah sakniki ale bocah riyen benten. Bentene. Nek rumiyin niku lak nun sewu proses dalam kedewasaannya itu suwe banget, Mas. Sakniki karena konsumsi makanan niku rena-rena. Dadi nutrisine bocah niku perkembangannya cepet. Nggih, Kula jaman biyen akeh sing bocah kena stunting. Sakniki pun mboten enten. Mergo gisine wis terpenuhi. Terpenuhi, ngoten lho. Susu terpenuhi. Leres. Anake niki yo, wah, bahaya, Mas. Awake cilik. Kok iso anake dagelan laris kondang? Anake cilik kurang gizi. Kurang gizi gundulmu. Bendina mangan MBG yo kurang gizi gitu lho. Kudune susu itu menunjang. Mata tukone sapi dhewe bojoku. Loh, Anakku iki ngombe susu ora kalengan, langsung tak tukone sapi. loh, Jadi begitu ngelakno langsung ngencot. Mbok kon jedot dhewe. Aku nyedot dhewe lah iki kleru. Piye kuwi? Baru dincot ra metu susune. Oh, ya pas entek. Tak tukone sapi lanang kok, Pak. Malah diselentak lek kuwi. Mungkin itu. Sing gak piye malah. Arum Bali diaturake. Yuk, dados. Neling. Nyambut gawe ora adil. Niken iki gagrag cara ngendi iki? Bali. Bali ta? Iya. Mula jogete piye, Nduk, mau, Nduk? Gini. Nah. Itu matanya juga ikut sama ininya tangannya, Pak. Gerakan tangan. Tangan Iya. ke kanan, mata Ke kanan. tangan ke kiri. Mata ke kiri. Mas Klitik lagi melu mau. Iya, tadi Bali juga. Sama. Sik kae lho. Mau iso tangane ngiwa kok iso mripate nengen iki lho. Tayub, Pak deh. Tayub. Pancen yo kira. Coba kamu lagi. Ini saiki kan sik dicocokne profesional kabeh. Ayo. Coba cara Bali mau. Nyapa to kok. Lihatin aku. Ya, tak delok gedhi sakmu tak delok. Iya, coba. Ya kan? Kali kan. Bro Dewata. Bro Dewata. Kowe ngerti sindenku sing jenenge Dian. Wah, Kowe lek kon Bali, walah nanti tekan Sulawesi kono kae. Ayo. Tenan. Dudono. Kluthuk Dudono. Ayo. Kok Bali Sulawesi jane minggat apa piye kok? Lho ki apik iki tenan ning TikTok wis viral kok. Terakhir. Yan. Dudo Yan. Ayo, iki. Orang Bali. Ayo Mas, yuk. Ya. Lah iki kaya pitik ayanen lha iki. Yan, diluk ya, Pak. Piye? Tak ning ngono diluk Heeh. Ayo tuk diperiksake dulu. Kowe jane tari Bali apa hiasan dashboard mobil? Tapi itu benar salah satu tarian dari Bali. Piraga, Wirama, Wirasa. Mlaku, tutup, buka ngono lho. Ayo, diringi. Yo, Dede, tak yo. Aku kok sampean. Oh.
Jos luar biasa. Ayo beli, kowe beli. Ayo. Awakmu iki lho. Ayo. Beli putus. Ayo kene beli, ayo beli. Belimu iki. Ora cara Bali nyeluk Mas ki beli ngono lho, ora. Iki lah. Ki gede klitik. Lah yo i gede kritik, Nah, nyoman niken, niken. i gede manuke. Kira tak geceke. Wong iki Ketut sapa ngono lho. Ayo. Ketut kluduk. Yo cara Bali, aja kalah karo adikmu. Oh sik. Entenono tak dedeng sik. Mas, tangane nek nengen mripatmu diguak. Lagi matane sapa gua? Diguak lho, ngono lho. Seret ngono. Nah. Oh, sikile. Ada hitungannya. Wiraga, wirasa, wirama. Yo, dadah. Sik. Ngene iki lho. Urung jogete Lho apa? Kok kuwi ngeweke niken Terima ngono. kasih. aku. Ya nduk wis. Iya. Masyaallah. Sudah, terima kasih ya. Urung tak kira lek ngoyo aku urung Thank joget you. duwe Nanti hadiah. kita foto ya. Iya. Ya kok tak wae foto ronsen ume ya. Nduk. Nyo konggone Mbak Niken. Aja. Ora. Ayo, duduk. Ayo. Jale kluduk, jale. Ayo, Makasih ya Bali Cayu. kluduk kaya apa? Sip, sehat. Wis kene lenggah kene. Wong nganti bar wayangan ya, Nduk. Kene lenggah sini dulu, sip. Oke. Mang pirsani Nduk iki lho, Lenggah Bali sini, ne lenggah Mas sini. Kluduk. Ora ono kan. Ya. Apa? Ora ono. Iya, Ndang. Mlaku sik kok kene sikile ngecak. Wiraga, wirasa, Wirama. Kuwi jarine rada dhuwur cara Bali ki tekan blang. Ngono kuwi. Lek ndagel tuk, lek ndagel rasa nggae kas kaki ireng apa to, tuk? Pancen sikile ireng kok jotos. Sorry. Pada diasio gawe ngelokne wong. Dosa. Aku ki takon ngono lho. Ora mabrur Kowe sampean. tresno karo Gusti Allah ora? Aku ya tresno. Jale. Ayo Bali, ayo. Coba. Ayo. Terus. No. Mau dilu kok suwi men aku. Lho iki karena apik gerakmu. Apik gundelmu kene nginang ngene kene mak pok ngene. Wah iki yo ngawur kok iso mangsamu. Ayo. Ngono, Nduk. Nggih. Piye jogete Bali Mas Kluduk piye? Ya bagus, sudah mulai bagus. Bagus gundelmu. Sampai bagus. Nyapa Itu kok toh? bagus itu kamu itu bilang apa plus. Waduh, omongan Indonesia. Iya Iya dong. Indonesia, karena kita sering bolak-balik ke Jakarta. Iya, gua sering. Loh, emangnya lu kenal sama ini? Loh, Lu sama gue kan kenal sama ini. kenal. Lu sama gue bertiga. Iya. Yo, lo kok iya? Lu sama gue. Oh iya. Lu kenal sama Niken? Loh, Kualekno. Lu ini Niken, lu neng Niken. Lah iya. Lu ini Niken. Jadi lu aku. Loh, Lu kenal sama lu. Tuh, gimana sih? Lu kenal sama gue? Lu Nah. kenal lu. loh, Lu kenal sama gue. loh. Loh, Kualik. Kok kali piye? Iya, Kualik. Lu kenal sama gue. Lah ya aku lu. Loh. Kenal sama gue. Loh. Enggak. Lu itu lu, gue itu gue. Lah ya lu ki aku kan. Lu ki kowe no maksudnya. Lah ya aku lu. Lho piye to iki? Maksud- Benar to? Tik piye Nah, iki? ini loh. Gue ki bosone Niken, lu bosone sampean. Lah ya aku lu kok ngengkel lu iki. Lu kenal sama gue. Nek dudingmu rene iki gue. Jaremu lu. Main selama itu ya cok dasmu malah. Biasanya wong ngeyeli matine cepet lho. Aku gak suka kayak aku. Maksudnya kita Iya, jelaskan. Kalau dengan bahasa Indonesia, Ya. lu itu kamu, Coba gue contoh itu nih. saya. Contoh nih, kamu yang Nah. ngomong sama aku. Dek Niken, Iya. lu sama gue malam hari ini di kediaman Bapak Andre. Iya. Ajib, Iya. enak. Ayo, lu gitu. sama. Gue sama lu. Lah ngengkel ae. Oh lah. Gue niki kowe, lu nek kono. Jadi aku lah jatuh dasmu lho. Angel kok Kamel gue diwarai aku. lho.
Jajal Ya kan? tembang Ya kan? apa, Nduk? Apa ini kita nggak mendoakan dulu? Oke. Iya no. iya. Acaranya Acaranya ini apa ki? Tasakuran bangun nikah. tasyakuran. Bangun Bangun nikah. Jadi mulai membangun pernikahan lagi untuk beliau Bapak Andre. Iya. Berarti bareng Pak iki. Andre menikah kedua kalinya. Enggak. Lu gimana sih, Dek? Ini Maksudnya Pak Andre itu dulu pernah nikah, lalu ini dibangun nikah lagi. Karena yang kemarin-kemarin kurang afdol, ini ditingkatkan lagi, dibangun nikah lagi. Oh gitu. Iya Ya. makanya kan nikah 2 kali. Ini tak mangi. Iya toh, kan nikahnya peng pindo toh. Sing Nah. kae iki sik gagal terus iki nikah neh. Oh iya. Lah ya bar iki ping 3. Lho dadi ngene lho. Kok malah diurak-arik. Bola, Le. Tegese bangun nikah iki diperbarui, diperbaiki dan Diperbaiki. disempurnakan. Pak siapa? Pak Pak Andre. Andre. Pak Andre. Ya. Oh, berarti nikah tua ya? Iya nggak apa-apa wis, nggak apa-apa wis. Rabine nom. Saiki Ya. tuwek ngono lho. Lagi dikarne. Alah sakarepmu kan aku. Ini tak kelane. Ini umpamane omah ya. Iya. Pak Andri bangun omah. Wis pirang-pirang tahun ngono bar kuwi terus direhab meneh. Nah, Oh, gitu lek ngomong iki. Lah omah ki jadi ngono kowe jelas. kupingmu bosok aja. Kok kene ngomong ya ngono kuwi ya lu. Gimana sih lu? Loh, jadi aku gue. Nah, ya balik neh. Ya semoga buat Pak Andre dan juga Bu Bu Winnie. Andre. Semoga sehat selalu panjang Amin, amin. umurnya. Terus menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Sudahlah yang penting doanya yang terbaik Betul. baik ya Pak. Ya. Amin amin amin. Doa untuk para penonton yang rawuh ya Iki semene iki ora- penggemar Oh, nggih. kabeh. Matur sembah nuwun sangat kagem penonton ingkang rawuh teng mriki maupun live streaming mugi-mugi tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Rezeki ingkang kathah barokah turah-turah ora loka ning malah kebak amin. Amin. Donga ning Pak Dalang, bapakmu. Ayo. Nggih Pak. Wah, Wis to bene nyapa to, ayo. Bapak Cahyo kalian Ibu Kesi, dongane. mugi-mugi pinaringan sehat selalu, panjang umurnya, Amin. dan semoga mendapatkan rezeki dan ridhonya dari Allah. Amin. Aku yuk donga saiki apa? ganti. Om Klitik Nah, sih. kuwi. Oh, iya. Buat Om Klitik, Iya. moga-moga sehat selalu panjang Amin. umurnya. Pangestu mundo. Moga-moga ndang nikah. Amin, Sing terakhir iki kok rada semlenget to, Nduk iki. Bangun nikah. Oh, bangun nikah. Iya. Ini kayak ini. Oh Kayak iya. Pak Andre. Kayak Pak Andre. Makasih, Nduk. Makasih. Ya, Mas Lutuk dongake. Kayak Coba dengannya aku tuh. Nyapa? Anu ya, aku tak dengar dhewe sesuk. Berkat. Kita enggak penting. Kamu nggak mau tak yo doain? bene Iya, didongake iya. bocah. Bocah iso ketrima iman. kok. ayo. Kita dengar. Ya moga-moga buat Om Kelutuk Ya. sehat selalu Amin, panjang amin, amin. umurnya. Ya. Ya toh terus mari ngono awet umure. Amin. Muga-muga kabeh wis entek sampean jek panggah urip. Ya, Muga-muga. kowe ana wedan sitok ben bernah neh ngono dadi. Enggak, sampean kan lek pamane sampean matine keri kan sampean arepe mancing kan bebas. Oh iya bener. Rene sing larang ya kan. Iya. Kene sing ngeter nih. Heeh. Diwir masamu. Ya wae ana sitok neh kanca sitok ngono ya. Anu sing tuwek-tuwekan ra apa-apa, tuwek-tuwek. Ayo bleset. Ayo kita menyanyi aja. Ayo. Siap. Tapi ayo sesarengan kok untuk musik lagi. Ora anak musik Om. Iki. Oh tak keprok, rene wong gatekne kuwi malah ngilikne. Kudune nek Mas Cahyo ngeten iki piye secara inisiatifmu dan kreativitasmu ben iso menunjang kepiye? Kan iki sampean iso to? Loh, iki nusa lho, Bos. Ngapa? Jadi kita itu sinergi. Bapak ini kan Pak Didegleng, biyen dalang, saiki turun yang putrane saiki dadi sinden kondang. Penyanyi kondang. Mbah De Sukron Suwondo biyen dalang kondang, turun tengene jenengan dadi dalang kondang. Nah, Mas Cahyo, Mas Kangko. Mas Kangko, Mas Cahyo. Bapak kula nggih pelawak siswa budaya. Nggih. Pak Pak Jelko Bambang ya turun sampean karo aku. Iki. Ya ora? Nggih. Iki adiki wong telu ki nyambutke sing sinergi kaya ngene. Alhamdulillah. Lho, dadi kudu nyambutke sing Ya, tenanan. Nduk, tembangmu apa Oh, tak Nduk. elingi? Oh, pakai itu, pakai mulut aja. Enggak. Aduh, kayak Maksudnya jangan pakai gamelan. Loh, atributnya gamelan kok nggak pakai gamelan? Kalau pakai mulut tuh namanya akapela. Iya, akapela aja. Ah, nggih. Gitu aja ya, ya. Ini biar kangge. Biar kangge. Wes. Dia Cangkem, kamu cangkem bal tanget diobo-obo iki mamune. enggak. Iki lo ngopok-ngopok ingin. Ya. Wah, Mampu. mabuk gundalmu kita ayu-ayu tanganmu pusing iramu.
Wah, yo bleset tok kowe. Lu mau apa? Apa? Kita nyanyi lagu yang terbaru aja ya. Oke. Awas lo, hati-hati lo, kanca-kanca si mudeng lo. Oh, iki Oh, bersesasi lo. niki situasi bisa menempatkan, Mas. Ayo. Yang condrowo ilang citrane mendung peteng limputi cahyane. Akapelamu. Ayo. Ayo. Malah gila aku gitu. Kowe iki Lah kok yang guyu? Wingi kok Aku piye? akapela. Oh iya Ini Ini Bol. tuh. Iya Ayo dong, ngomong, kan ngomong. nyanyi Wong kok. kudu ngomong yo nduk sabar ngomong. Bisa nggak lagu itu? Iso wis to. Nyanyi tak tabuhi nduk sak Iya. senengmu. Ndang. Yang condrowo silang citrane mendung peteng limputi cahyane. Ayo, Dok. Cik lho. Beh, Ora Sing kowe nembang. cik-cik. Saya nembang apik kono apik sampean iso guru cik-cik. Yo iki lagune campur sari pakai cuk lele apa ngono lho. Piye? Kecruk. Lambemu lak digunakake lak lambemu lak ndomblek. Lah yo to. piye unine? Yo dijine diobahke ngisor dhuwur. Coba jajal. Nah, kuwi, keceroki kuwi. Ono suwi nih rambut. Ayo jajal dok, belen dok jajal. Urang. Wah tuwanya mbledos kok iso. yang condrowo silang citrane mendung peteng limputi cahyane riwe. Karo campur sari Mayangkara apa iki lho Malan. Ayo. Sik. Anu ndok ketoke alate Masmu ki kurang dawa kok. Iya. Nih. Aku nyawut. Dadi- Iki lagune. Duduk gampang adoh Iram. Ngene wis. Kene wis nduk ya. Banyol yo banyol ning sing ati-ati. Lah wong kotakmu separo tok iki lho. Kowe iki oleh ganteng te matamu PC ya. Ini dok, paringno Masmu jajal iki. Nggae alat kuwi. Ya iki kok. Mau tahu saya. Jajal iki. Lah kene muni to. Sing kene muni to. Kene metu. Oh alah. Ayo jajal iki. Tuh, Kak. Ya, ayo. Yang condrowo silang citrane mendung peteng limputi cahyane riwe ngenteni kapangku amung kamas taput jangatiku Tempo lebih cepat kan? Mas esa muda salam lambi ale bilang ini kama Kayak cepet-cepet lambeku ndower. Ini suarane apik lho, Dok. tapi semakin lama itu kita harus semakin cepat. Semakin cepat kowe penak kowe nyanyi kene lho kene. Kok macangmu sing iso iki ndledek oh janggut. Coba kamu lagi sini Kamu itu ayam geledek Nggih, yo jajal iki. yang kira tuh cepet ya Nggih. yang condrowo silang Wah, ini kan kayak untuk dolanan kan. Ayo. cangkeme wong tek rempelas ya. Dosa lho, Dok. Kuwi piye-piye mbiyen sing ngomong sampean lho. Dosa. Oh, lho. Lho ya ta, kowe mukok ta. Wala to. Ayo. Agem gamelan ya Cahayu. Nggih, nembang sing apik kan. Nggih, coba. jalanan ing tresna mawon nggih Pak Nggih. ya Gawe enggak Ayo, jalaran ning Trisno. Oh, Nggih. Nggih. Coba diaturake tak tung tak ndo tak. Tarik iki Halo, gede Pak Cahyo. Kok iso muni tenan to? Aku iso muni to. piye? Ayo. Kok iso ngono piye lambemu iso ngono to? Ampun kowe ngene. Yo, diaturake jalaran ning Trisno. Niken Salendri. Yuk, dadas. Thank you.
Yen Mas Klitik Nggih. Kluthuk. Ya, Bu. Lah, apa to sebabnya kok tanpa ngangge Musik. alat musik Nggih. diatonis ya ta? Nggih. Kita mengunggulkan karya agung warisan para leluhur kita wujudnya gamelan. Leres. Nggih mbuktekke, Nggih. nadyan gamelan tidak akan lekang oleh zaman. Tegese tembang apa wae, lagu apa wae diringangi gamelan. Saestu. Waton sing nabuh kreatif ya jalan Loh, nyatane. niki mon lagu-lagu kula nggih saged tok. Masa? Fotomu ning kamarku, ning atiku kaya kowe, ning sandengku. Ngene rasane yen kangen kowe. Kula ki lagu mesti gawe gamelan Mas Jani. Ning karena mengikuti modernisasi, kula manut musik. Nah, ngoten lho. kuwi, Niki, Pak. Nggih. Jadi Kehebatane gamelan nih kaya mungkin ngono kuwi. Modernisasi boleh kita ikuti tapi tradisi jangan kita tinggalkan. Nggih, mila saking menika. Oh, menika iya. Kaya Mas Kluthuk pamane nembang apa wae lah ya diiringi gamelan ya iso. Kula Iso. rasa nembang kok. Lah. Apa aku salah yen aku kondo? Apa anane? Wong sing ning sandingmu ben melu krungu Piye? dadi kowe iki ora ngerti Ya lho, Piye lali to? Ayo. Nah, lagu ki nek nggae gamelan pak gak iso wae Nggih. ning kudu digoleki Ya, genduk ini kan nganti gara-gara to, Nduk? Nggih. Oke, siap. Istirahat sik. Diman-iman. Ayo. Lah, saya ngene, ditanjake. goro-goro Pak Hah? goro-goro Sopo? niken to Heeh. kula tetep goro-goro Tenane? mungkin no Sumpah? king griya Griya pundi? Pak aku anggere ndereke jenengan mesti crash terus lho nek ning Tulungagung. Apa iya? Bengi niki merdeka. Ah, merdeka syukur. Ayo. Ngono, Bu Kesi, makasih ya Bu Kesi. Ciri khasnya Piyai Tulungagung, Siap. ketoprak besar gaya baru. Jenengan biyen ya anggota siswa budaya. Lah, alah. Dadi ora enek eleke lamun to fragmen ketoprakan. Oke wis tetep. Wis aman. lakone apa mang Aman, milih wis, dhewe. Aman wis. Jenengan goleke napa kula tak sing golek? Milih dhewe men cocok karo atimu. Oke. Ah, menyan niku mesti. Mbok pilih kepareng badhe ngampil Monggo, bebas. saestu Mas. Nggih, Pareng nggih. nggih. Monggo. Wah. Kene sering aja aku lho, ora kepenak. Anu niki mawon nggih, Pak. Monggo, iya nggih. Saweneng kula niki, Pak. Lah kuwi ya pancen ya bintange Madangkara. Wah, Nggih, nggih. jenengan nek pirsa sinden panjenengan sing niki kaya bakul lontong sayur sing teng layangan. Sekar Tanjung nggih niki. Oh iya, nggih. Plenguke kuwi ya. Nggih. Ayo kene yuk, jele. Iya, coba kaya Bos, apa. ayo. Ndang pakai inisiatif ngono. Nah, Nggih. soalnya Romo penjantian badhe Haji Sukron Suwondo lah kali bapak sak rating. Leres. Wah, Neneng. jajal iso. Suwo Mas. Yo iso. Kok yo iso ngentong kowe. Jebul iso ngentong to kowe. Toprak. Santak jajal, santak. Wah, Kaya toprak tenan nih, ngerti gendeng. suwo sila bro ya. Ejan. Kok anak toprak tenan. Ngono kok ora dengi-dengi ngentongi. Ngerti Rama kuwi. Masa ketoprak nggih cipukan ngene. Serempek, sirep. Nah, yuk. Nah. Lakone apa, Bos? Lakone. Bayi lahir dalam gentong. Bayi lahir dalam gentong ya. Betul. Diajeng garwanipun kan. Angkling Darmo Sayembara. Oh iya. Wah, karo Badik Madrid. Setiawati. Tenan iki. Malowapati. Kudune itu anu no. Beda iso. Kuwi no. Sapa? Pakai si. Oh. Anu pami panjenengan pripun, Pak? Setyawati. Oh, saged. Setyawati. Jajal Setyawati. Jajal penyen. Mbane niki jenengan Setyawati. Oh, saged pun mriki kali kula. Praboso. Ayo, bisa toh? Iso. Penggemar toprak ora iso ki piye?
santake. Beluh. Pemain ketoprak apa bal-balan nggih kaos kaki ora. Panyu yo adem. Ben ora masuk angin lho Tuk ora. Yo kenyih. Saya kesel kuwi. Beluh. Kusik bocah wadon. Ana ing sak tengahing alas banjur ana bocah wadon sing ayu Sulistya ing warni. Kemayu tiran. Sopo jeneng bocah wadon? Nuwun inggih Raden. Nami kula pun Setyawati. Sik. Nyapa? Ngono kok wong Tulung Agung. Loh, piye to? Ketoprak iki wong wedok iki soalnya rada mlengking lho. Nuning nggih sinuwun. Kuwi durga kuwi. Ketoprak iki apa Aja mlocokne to. Mbok suara Suara tenggorokan. Ayo. Tampangake nami kula Setyawati. Lah, sing keri yo rasa mbok gongke suwuk to. Nah, Untuk dur ora. Kula mboten saged no. Dewi Setyawati menika kan karakteripun alus. Ah, cara wayang Sembadra, bener. Lembut, ngaten lho Mas Kluthuk. Ya wis. Setyawati apik kaya ngono Ya, ya, kuwi. ya. Lek Setya Perwati lah kuwi ngono kuwi. kowe adoh nek kuwi. Adoh. Adoh. Kusik. Ana kawigaten apa? Njur kowe sakloron dolan ana ing sak tengahing alas. Kamangka alas kene kebak banget kewan sing galak. Njur mengko sak mangsa-mangsa kowe njur. Ki apa to kok samangsa-mangsa? Sama-sama karo musuhe kentange metu ya. Sak mangsa-mangsa yen dipangan kewan galak njur kepiye? Lah yo iman-iman ayumu. Menawi enten kewan galak, kula teng mriki kan enten piyayi sing gantenge kaya panjenengan. Kula badhe nyuwun tulung panjenengan, kapurih kula malih. Ora tau ketoprak. Piye to? Sampeyan ki ra gelem karo Angkring Darma. Lha kok ngosek kaya ngono ya. Lah ora gelem kayak penuangan sik kok. Ora gelem terus wadul mlayu, wadul masih batik madrim. Ngono lho. Lah kok malah Tuk, kowe getak oleh. Kowe ora ngerti, kuwi iki bendahara. Pati uripmu ning tangane dikesi. Bendara lek kleru ya kudu disalahne, Pak. Aja meneh kok bendara, kepala BGN salah di penjara kok. Kang Mas. Lah kuwi Kang Mas. Sapa neh iki? Kang Mas, jenengan ampun sia-sia sama kita berdoa. Ki apa neh? Iki lakon apa? Modern. Hei, iki lah gandengane Rama Dasa. Ini ketoprak modern. Iya, ketoprak modern iki Kang Mas. Aku tukang entok kok Kang Mas. Lembane. Oh alah. Ceritane sampean ki dijarang Angkring Darma, Ora gelem. ora gelem terus mlayu wadul masmu. Ya. Ngono lho. Paham ora? Paham lah, dek emang pertanyaannya ngono kok. Ngono ki jawabanmu. Oh, kula ora wedi ngono lho. Ya oke, siap. Ngono Nggih, kuwi Mas ya. Kluthuk. Ya ting nih susu ya. Pak Sis nesu. Nesu lho. Nah. Yo. Lah aku malah Kayak Pak Sis tenan iki, Sis Kampling. Ayo. ya kendamu dak. Ayo Mban. Piyong Mban ayo wae dolan ning jero alas kono ya. Arep golek apa ta ya kan? Ya Hei, terus kewan. bocah wadon. Kok enek wong lanang ya? Heeh. Tapi Piyong. Ya Allah gantenge Kok sik- kaya ngono ya ampun. Aku ndak kepengin ngerti. Kowe bocah loro Ya Allah. banjur tenguk-tenguk dedolanan ana ning tengah alas. Omahmu ngendi ya? Nyapa to takon-takon omahku? Omahku rene dolan-dolan dhewe kok ora penting kowe ngerti omahku. Jenengmu sapa? Dikandani ra Piyong? Piye? Jenengmu sapa? Mau tahu atau mau tahu aja, betul-betul banget. Ketoprak apa? Ini. Ya. Rembug cukup. Mesake banget yen kowe bocah wadon sing ayu. Pasuryanmu banjur dedolanan ana ning tengahing alas. Ayo, nderek aku ana ing Kadipaten Malawapati ndak mulyake uripmu. Mah, gak aku Piyong. Ngapusi. Ngapusi. Saiki akeh penculikan kok Derek aku ya. sing ngapusi. Derek to.
budi aku saiki akeh penculikan jare iki lho. Lah banjur ngendi papan dunungmu? Lah Ayo apa tak aku wae? tuke Bali. Apa aku wae? Aduh. Tak tuke Bali. Mah, aja. Kakang Mas badhe madhe ana mburi kono, aku wis duwe pacangan kok. Enek sing Lapor ana. Kakang Mas badhe madhe. Aku ki masmu kok pacangan berarti madun budul. Ngosek-ngosek ta sampe Tak iki uber nggih ayo iso. rono ngono lho. Ayo, gelem ya? Mau aja Tak boyo. Ayo. Aja kan. Gelem. Hei, Setyawati. Aja ayo Setyawati. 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 Belum. Sik, iki dadi apa? Rutuk iki lho. Ngene lho. Kelire iki ning kono, iki ning jero kok ning jero pak umpel kulan kok ngene iki. Iki urung kelire iki ning kono. Ora iki dadi sapa? Kluthuk batik madrim. Masalah kaya gemuk ini batik madrim. Ora nek liyane ta perane. Lho, Salah, Mas, pemainnya mek loro tok. Sama-sama. Ah iya wae. belum. Setyawati. Aja layu kowe. Setyawati. Hei, Setyawati. Mah, Hei, Setyawati. aja kan. Oke, aja kan aja kan. Oke. Sik. Nek kono sik. Dangdu. Ketoprak iki. Iki ketoprak iki gedhi lho. Iki ketoprak Kaliwungu budaya iki. Lah iki lagi sampean ono. Kang Mas. Kowe melu wae. Kosek, aku ki arep nututi kok angel men. Kang Mas. Aku diganggu karo wong kae lho. Enak apa adik? Mban iki nyapa tok melu ngene. Kae lho nyapa to Mas kawit mau ganggu aku terus jare ngomong arep dipek pacar ngono Mosok ki. mbane setelen ngene iki. Mosok tembunge Loh, setan. emban masak ini seperti ini. Iya to. Enak apa dia anu adikku? Kae lho Kakang, aku mau pas dolan ning tengah alas iku diganggu karo wong lanang kae lho ning kono kae. Sik. Meksa-meksa aku. Lek karo adine aja ngrungkang rangkul ngono lho. Bene ya. Iki hajah lho ki rumah samu. Lah kowe sampun pejah kowe hajah lho kuwi. Nyambut gawe iki beda. Iki pernahe apamu? Adikku itu. Iki ora usah dirangkul, lek pacangamu monggo. Mas karo adik iki kudu tresno. Sama iki nyapa tok mel-mel. Kowe karo adikmu tresno? Yon. Lah diceluk. Ndang noprak-noprak kono. Kuwi mau. Riyen to Pak Dalang, mosok jenengan kalih dagelan mawon cemburu. Alah, Kula Mbok. kan teng mriki etok-etok to, Pak. Iya. Bapakmu aja cemburu ngono to, sesuk ning omah aku gak mbok takoni. Gak takoni ya mlumah no. Aku saiki kuncine kuwi gak tarik mlumah. Ngono. Aku bojoku nesu sarungan tok. Lho, ngono. Ayo balik ke noprak. Hei, Setyawati. Aja layu kowe. Setyawati. Kang Meden. Aku wedi. Kang Mas. Jebul kowe wis duwe sinisian. Kowe wis duwe gandengane. Kakang, Setyawati. aku tulung ono. Iya cuma nengah. Yo kene wiwit mau kowe ndak uber ndak mulyake ora gelem. Jebul duwe kegandengan. Mangertenono aku dudu gandengane aku ki ya masih. Kakange. Masih. Sopo jenengmu? Aku sapa? Sopo jenengmu? Batik Madrim. Weluh batik madrim. Iki adikku Setyawati lan iki embanku Darmi. Darmi Cahyawati. Entut. Ing papan kene njaluk sabiyantumu lan njaluk renaning atimu adimu Setyawati ndak boyonge ndak pundhut garwa dadi prameswari. Ora bisa. Lho, Aku wis ngenekke giri sayembara wis tak share ana ing TikTok. Menoso sapa wae sing bisa ngalahne aku ya kuwi besok sing bisa nggawa adikku Setyawati. Yei. Yen pancen kaya ngono, yen sing menang ana ing peperangan ngentukke adimu Setyawati. Kakang Batik Madrim Apa? mboten sah kaken wuwus kula ingkang nglebeti sayembara ning papan. Tentoke kowe apa aku sing menang ning palakrami. Ayo Kakang, ndang dipateni Kakang. Wis apa? Dipateni. Kan paten iki iso mati dhewe saiki. Aku piye Kakang? Mikir sawetara ya, Nduk. Iya. Iya. Kakang Batik Madrim
Setyawati badhe kula boyong. Mas. Os, oh, as, oh, os, wes. Iya. Oh, os, oh, yes. Apike. Mas. Os. Ini. Ha, os. Oh. Os. Os. Oh. Yes. Belum. Kakang badhe wadrim. Mawi panjenengan mboten ngalah. Badhe kula sirnake wonten papan kiki badhe wadrim. Belum. Belum. Kakang badhe wadrim. Ijan. Ganti kawujudan kethek panjenengan. Lho. Kakang badhe wadrim. Kakang badhe wadrim. Panjenengan. Yes. Yes. Mas bentar. Belum ganti kawujudan ula. Loh. Duh, edan. Ula Kakang. Ya, bakal kula sirnani Kakang badhe madhep. Senasa ganti kawujudan kaping 1000, mboten pangking. Yes. Beluh, ganti kawujudan celeng. Weh, edan. Beluh. Wes, celeng. Oh, wes, edan. Wes. Mas, Beluh. Ganti kawujudan mliwis putih. Weh, beluh. Weh. Mliwis putih. Ganti kawujudan. Kakang badhe madhem. Kula napa kuwi? Mliwis kok dadake senam. Wis, mati dhewe. Ya. Loh, mliwis kula sirnake gantos kawujudan celeng. Celeng kula sirnake gantos kawujudan ula. Ing dina iki gantos kawujudan kaping 1000 mboten pangkling Kakang badhe madhem. Loh, ganti kawujudan uget-uget. Loh. Kakang badhe madhem. Gantos kawujudan uget-uget. Uget-uget Mas. Wes lho. Loh. Uget-uget lho ora apa. Obao. Iki wis uget-uget iki. Loh. Uget-uget endi? Iki mbok. Weh, Jan. Oh, duduk. Kula boyong wonten ning Malopati. Ora usah. Loh, lha kok ngoten? Tinimbang kowe ngopeni Setyawati ora besok ngopeni pirang-pirang taun luwih becik mlaku. Lah kuwi. Tumbas oleh Kaliwungu. Wis ora ono ngawur wae. Tene yu. Kowe iki mari menggeh kok. Iki balik niken. Oh, balik rene nek. Heeh, niken terus Aduh, munggah, Winong munggah. karo Birgita. Wis kene tok. Buka sih engko goro-goro. Ayo. Ayo kula goro-goro. Oke. Ya. Manut. Lah, Ya kene tok. Aku ya. Sampeyan kok yo njaluk siswa budaya bareng. Ya ben komplit kok ya. Ya. Iki. Engko sak ludruke ya gara-gara Oh iya. Lho kalau dulu kita, Fir. Lho. Oh. tak apa subuh. Ngono mah ya. Nang. Wes, nang. Yan, Mbak Dian, yo jangkepi. Ayo. Ayo. Kene jajali. Ayo, coba kaya apa? Nggih. Nduk bertiga. Wah, iya apik iki. Karo Mbak Yu apik ya. Supaya bebrayan lan katresnane Bapak Yudi sak keluarga tansah lestari widodo salaminya. Monggo Dengan lagunya Widodo. Coba Widodo. lagune kok Widodo. Lestari ngono. Wah. Niken Salindri, Winong Nawangsih, mitin saking Tulungagung dan juga Mbak Dian Munasiroh dari Madiun. Monggo dados yuk.
Kenong Mbak Dian Munasiroh. Nggih. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng Dr. Anda Feni ing panggung Kalak Pucang Laban PT Putra Rinjani. Nggih. Ugi dumateng pepunden kula Bapa Ki Dalang Suryanto Karanggedhi ingkang kepareng mirsani lumantar streaming. Nah, niku. Mas Klitik, Mas Kluthuk. Dawuh. Ingkang nami wayang menika mboten namung lucon lan lagon ning Lah, nggih. kudu jangkepe nganggo lakon. Nah niku ingkang dipun cakup 3L nika nggih. Nggih. Dados antawisipun lakon, lagon, lajeng lucon. Leres. Nggih, nggih, nggih. Mila saking menika gentos kula tak ngladosi Derek. para pinisepuh Leresipun lajengaken wonten, lampahan nenggih Leresipun wonten, wahyu Gus. katentreman. Siap. Kula namung derek-derek memuji Nggih. ing pangangkah menapa ingkang